Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ba'asa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alam. Waqta sahu bi syaringatin samhatin mustamilatin alal hikami wal ahkam. Asyhadu an la ilaha illallah al mab'usu ila sa'iril arabi wal ajam. Asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh al mab'usu ila sa'iril arabi wal ajam. Salatan wa salaman da'imaini mutalazimaini ila yaumi sihab. Amma ba'du faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rasul afa imata aw qutilang qalabtum ala aqabikum wa may yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Wa qala aidan man adama maulidi kuntu safingan lahu yaumal qiyamah. Fatuba limangka nataqdimuhu sallallahu alaihi wasallama ghoyata maromihi wa marmah. Hadratal kiram barang alim barang ulama alladzina hum barasatul anbiya hum surujud dunya wa masabihul akhirah. Utaminipun saagunging para masayih, para sepuh, para yai ingkang tansah mindulya, ingkang dipun mulyakaken Allah lan ingkang tansah kita sedaya cadhong doa saha barokah ngilmunipun. Pejabat pemerintah utaminipun Ibu Camat sakmuspikanipun TNI Polri Babinsa Kamtibnas sedaya kemawon ingkang tansah minulya ingkang kinurmatan. Bapak Kepala Desa sak mengembating projo ingkang tansah minulya ingkang kula hormati. Segenap warga Purwodadi khususipun Jamaah Masjid An-Nur ingkang tansah minulya. Segenap panitia Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sepuh mimahanim hadirin awal hadirat muslimin muslimat sedoyo kemawon rahimakumullah. Amin bu. Nggih niku donga moga-moga oleh kawelasane Gusti. Dadi nek ana wong matur rahimakumullah jawabe nggih baleni malih. Hadirin hadirat sedoyo mawon rahimakumullah. Nggih sesarengan kita dherekaken nang lembono muji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid sareng alhamdulillahirabbil alamin. Pilih wonten kesempatan enjang siang menika kita sedaya tasih dipun paringi umur kanthi sehat wal afiyah mugi-mugi umur panjang ingkang manfaat. Umur panjang ingkang barokah, barokah umure, barokah rezekine, barokah putra wayahe. Arep ngaji moga-moga tambah ngilmune, bagus akhlake, mantep ngibadahe, kasembadan dongane, selamat bejadunya akhirate. Amin Allahumma amin. Kula jagongan nembe matur karo Pak Yai Sodik tengaring masjid niki suwe ora ana pengajian ngaten niki. Nggih napa nggih? Nembe niki badha corona. Memang corona pada waktu itu menyebabkan konora, konora sekolah, konora ngaji, konora edek-edek, tapi nyatane yana sing meteng.
Is corona ne rampung bisa kumpul bareng ngaji nggo ngurip-urip Islam, ngaji nggo nguripaken agama Islam. Sebab nek wong Islam iso ora gelem padhi iso ora gelem padha ngaji, niki Islame mati. Dengan dasar al-ilmu hayatul Islam wangi madul iman, ngaji nggo nguripaken Islam lan nggo nguataken iman, didukung karo anane Oman. Kowe sing nang pacitan niku Oman, ya iman ya Oman. Pengajian negarane aman, ana bantuan Oman. Allahumma ora Oman reang. Ana bantuan Rauman RT Bedilabreg. Iya nudulure Pak Lurah ya Uman. Aku nudulure Pak Lurah ya Pak Uman. Ampun ngaten, sing gede syukure nek ana bantan rung Uman ampun nyalahaken Pak Lurah. Contone ngaten iki sing sae. Ya alhamdulillah yung, ana bantuan aku ra Uman ya Allah. Tapi aku esih syukur lah daripada tanggaku wis ra Uman malam riang. Sing mriyang pun esih syukur. Kaya iki ya ki mriyang ana bantuan ra Uman ya Allah. Tapi aku esih syukur lah daripada tanggaku malah mati. Tetep disyukuri nggih napa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Sapa wonge syukur ditambah nikmate, moga-moga dadi wong urip sing gede syukure nggih. Nggih, ya waras ya sehat. Ya sehat ya waras. Kadang-kadang ana wong waras ora sehat, ana sing sehat ora. Nggih, guys. Enjang niki ya waras sehat, moga-moga selamat berkah Allahumma. Disyukuri mali saking kathahipun nikmat. Niki sekojur awak niki nikmat kabeh. Gusti Allah gawe rambut ora podo, rambut sirah dawa, rambut alis sendek, rambut awak sendek maning. Saumama rambut sing nang awak dawane padha ora nang sirah kan kaya ketrek. Gusti Allah gawe kuping kakun jero piping keturunan miring orang ganjel ranana wong sambat yakin mambengi aku turu miring kupinge ganjel nyoran. Nah niki ya nikmat kupinge disyukuri nggo ngrungokaken pengajian. Gusti Allah gawe mripat ana tutupe iso kemedhep. Jenengan pun nate ngitung sedinen kemedhep ping pinten? Wong ra iso kemedhep masa Allah nggo jaganan. Masa Allah yo jenengan mlaju-mlaju kang endi yo? Anu kang gone Pak Lurah, anu kepiye? Ibune ra bisa kemedhep. Alhamdulillah esi iso kemedhep mripate disyukuri nggo mirsani Al-Qur. Bu, jenengan dadi wong wadon sing gedhe syukure. Mbiyen lagi perawan menghayal, ya Allah ngesuk bojoku kaya apa ya. Mikir bojone ya apa, siki bojone dhuwur alhamdulillah, akeh berkat ora kepangan memet teko payon. Bojone cilik petukel kaya bekel, yana hikmahe sisire tiba menglongan merobel ora kejedot. Bojonde bojo lemu banget alhamdulillah, waye adem kenangku kasuran, kasur sing iso ngentut bes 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 bes. Bojone kering ngirit bahan. Bojone ndilar dempis ya ana hikmahe nggo ngambung cepet tekan. Bojone dengklang nang pasar kepenak digoleti lekas sing jumbul-jumbul. Kabeh anak niku peparinge Gusti. Nggih kabeh disyukuri, mbun.
Selawat saha salam mugi tansah katur konjuk wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sedaya umatipun mugi-mugi umat ingkang pikantuk syafaatipun amin Allahumma. Berdasarkan mengadoma maulidi kuntus safingan lahu yaumal kiamah sapa wonge ngegungaken dateng yosane Kanjeng Nabi badhe pikantuk syafaatipun benjing wonten dinten kiamat mugi Allah paring ijabah amin Allahumma. Niki muludan senajan urung tanggal mudud yo menyongsong wong mahabbah demen karo Kanjeng Nabi. Syaraté wong muludan papat, siji syaraté wong muludan papat, siji kumpulé menungso mun kumpul kabeh, ping pindho ngedalaken sedakoan misuman kabeh, ping tiga diwaosaken Al-Qur'an sampun diwaos, ping papaté diwaosaken Al-Barzanji sampun diwaos. Sampun berarti pun ditetepi kabeh nggih. Ya wis kena bubar. Nang mesti tetep. Nggih. Namung jenengan sing waos berjanjine, jenengan pun ngertos artosipun apa dereng? Oh, dereng berarti dimaknani. Bismillahirrahmanirrahim. Fabangdu fa'akulu huwa sayyidina Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib wasmuhu Sayyibatul Hamdi Kumidat Isaluhu Saniyah ibn Qasim wasmuhu Amr ibn Abdi Manaf wasmuhu Al-Mughiratul Ladhi Untamal Irtiqa'u Li'ulyah ibani kusonyi wasmuhu mujami'u sumya bikusonyi ditakosi gifi biladi kodatal kosiyah illa an a'adahullahu ta'ala ilal haramil muhtarami fahama khimah ibani kilabi wasmuhu hakimu bini murratab nikak bibni lu'ayi bini ghalib bini fikri wasmuhu Quraish wa ilaihi tunsabul butunul kurasiyah wa ma fawqahu kinaniyun kama janaha ilaihil kasir wartadong. Bapak ke Kanjeng Nabi nun sewu kula niki wong Kebumen bahasane tidak pernah ada bahasa yang goroh. Kebumen niku ora ana bahasa goroh. Nulis bapake ya B A P A K E. Nang kene bapake, nang Kebumen bapake. Nang kana apa ya tetep apa, nang kana apa nang kene diwaca apa, nang kana camat nang kene masa comot. Yo ora kabeh adati. Oh. Nggih. Wis. Asmane Sayyid Abdullah, bapakipun Kanjeng Nabi asmane Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah nang wong Arab terkenal jenengane Misbahul Haram. Misbah artine lampu, Al-Haram tanah Mekah. Bapake Kanjeng Nabi diarani lampune tanah Mekah sebab nang sanding netrone ana cahayane lewi-lewi tindake wancin dalu peteng kabeh niki Mekah padang kabeh asline jane ana nure Kanjeng Nabi ingkang dipun titipaken karo Allah dateng Sayyid Abdullah. Mulane Sayyid Abdullah dipun wastani lampune tanah Mekah sebab nang sanding netrone ana cahaya yane beda karo mripate nyong rika hurungan aja gayane ana cinoe. Nakalangu ulama karigi min sadafati aminatan syukriyah wa khosongal karibul mujibu bi antakuna ummani Mustafa. Sayyid Abdullah nikah karo Dewi Aminah nur sing nempel nang sanding netro dipindah karo Allah dateng padarane Dewi Aminah. Mulane padarane Dewi Aminah dipun wastani bokor wadah inten sebab Kanjeng Nabi kaya inten maning-maning. Sayyid Abdullah nikah karo Dewi Aminah
nur sing nempel teng sanding netro dipindah karo Allah mengpadarane Dewi Aminah. Prosesipun Kanjeng Nabi mulane padaran utai wetenge Dewi Aminah dipun wastani bokor wadah inten, sebab Kanjeng Nabi kaya inten beda karo wetenge wong wadon kene ora kena diarani bokor wadah inten, dipun wastani embluk wadah huya weteng jembluk wadah bocah. Manut ya bisa mawati wal ardi bi'amliga ni anwari hidatiyah wa kullu sobin li gobo binasimi sobat. Kanjeng Nabi dipun kandut karo Dewi Aminah dikabar kenang langit ana suara tanpa rupa, suara tanpa rupa menghabarkan bilih Kanjeng Nabi dipun kandut karo Dewi Aminah. Wong sing alam jagat krungu kabeh bilih Kanjeng Nabi pungkasane Nabi dipun kandut karo Dewi Aminah. Kabar nang langit suara tanpa rupa dipun wastani Hatih, suara sing ora narupane jenenge Hatih, suara sing ana rupane jenengane HP. Aku siatil ardu banda tulidat biga minan nabati kulalan sundusiyah wa ainang ati simar wa agana syajaru lil jani janar. Jaman Kanjeng Nabi nang padaran dunya mengalami beberapa kejadian aneh. Contone sing mone Mekah niku panas, bareng Kanjeng Nabi nang padaran dunyane niku anyes kaya angin sobah, artine sepoi-poi basah. Sing mome orang nabi wiwitan dadak wiwitan padha thukul metu woe, metu buah-buahane. Nek wong arep met woe ora mawi nggawa sengget, awite medun dewek. Wis tumen wong kene wong met pelempel medun dewek. Wa nataqat bi amliki kullu dabbatin li quraysim bi bisaqil alsunil arabiyyah wa kharratil asirat wal asnam wal albujuhi wal afaf. Jaman Kanjeng Nabi nang padaran sapi pitik wedhus onta hewan bisa ngomong nganggo bahasa Arab. Wis tumon jenengan ngingu wedhus monine mahadha tereng. We Kanjeng Nabi nang padaran hewan bisa ngomong nganggo bahasa Arab. Ye arep nerangaken Kanjeng Nabi mios, artine muludan kan kerangaken Kanjeng Nabi mios. Iki sinang wetengan. Cara wong kene sing wadon mulai hamil. Yang kiye, Bang. Yang kiye banget yakin. Ya iki kepriye? Munyel-munyel. Dadi iya. Rasane jeleh. Jeleh. Iya. Terus lemes. Patang puluh dina banyu, patang puluh dina maning dadi getih, patang puluh dina maning dadi daging, paping telu satu serong puluh dina podok karo patang bulan roh suci digawa karo malaikat kang swarga lebo akan yang daging blondo. Ibune kerasa pak pak iya yeah. Bapak kabar ya enak sekali nanti sing ngonyok keli ring tengen kabar ya keduten. Wis ana roweh sampun wonten nyawanipun. Wis nem bekat bi rezeki ditulis rezekine ajal iki patine ngamal iki penggaweane sakiun sangidun bejat silakane patang bulan ditulis matang perkara gawe slemetan ngupati utawa mapati wonten mboten teng riki. 5 bulan 6 bulan dadi bocah wis sempurna tapi esi lemes, 7 bulan wis akas sirai nang dhuwur bokonge nang ngisor, saking akase bayi 7 bulan jungkir, jungkir bahasa Arabe kabun, wong Jawa ngomong kabun ora luwes kebak, luwes e wong ngomong ting kebak, dadi selametan 7 bulan niku jenenge selametan jungkiran.
Jungkire bayi men selamat gawe selmetan mitoni onten boten. Iya, wis wis arep lahir jabang bayi, terus mengkan jeneng Nabi. Mau handara ummu lailatan maulidihi Asiatu Maryam fi niswatin minal khadiratil qudasiyah wa aqadang al makhatu fawaladatu sallallahu alaihi wasallam nurayat la'la usanna sumangsane kanjeng Nabi pun badhe miyos Dewi Asia lan Dewi Maryam rawuh carangkane pembantu bedan utawa bedan diarani arep apa ngrewangi lairane bayi Dewi Asia lan Dewi Maryam niku rawuh bapake sampun sedo Kanjeng Nabi badhe miyos bapake sampun sedo sing rawuh Dewi Asia lan Dewi Maryam wadratumuhu Abdul Muttalib wa huwa yatufu biha tikal badiyah faqbala musringa wa nadara ilaihi wa balagha min asururi munah Kanjeng Nabi badhe miyos Dewi Asia lan Dewi Maryam rawuh saha widodari kang swarga medun kabeh badhe hormat miyosane Kanjeng Nabi corongkane dukun bayi Dangkol. Bre. Dangkol bang. Kerasa? Iya. Terbabaran. Dangkol. Dangkol. Ngendi? Ngingsor. Buri. Kemranyas. Batenge. Muntir-muntir. Dukun ngapa? Marani dukun bayi. Dukun bayi. Dukun bayi tekan. Dukun bayi tekan yen kan durung ana bedan dukun bayi. Dukun bayi teka. Anu bapake Siti mengburi. Layak keke baskom di lumana kabeh. Bisa lumana mbah lahir burung. Lamang dilengani mendunyu. Lahir burung mbah. Bisa meneng mbok ngono katokan diudari. Wong jaman kuna bodoh tapi mituhu gelem ngudari katok. Jebang bayi lahir. Masyaallah. Mun kembali datang kanjeng Nabi wa barasa sallallahu alaihi wasallam wa yadaihi alal ardi rafi'a ra'sahu ila samail 'aliyah. Ina su tadigi waula Kanjeng Nabi miyos Kanjeng Nabi mbabar kaya bayi sing brangkang mustakanipun madhep dateng langit astonipun kekalih menika dipun templekaken dateng bumi yaktosipun menika dipun tampani karo malaikat Jibril dubengaken karo Jibril meng bumi sing bunder mulane nene dukun bayi tiru-tiru nikapat nene dukun bayi nampani bayi langsung diwadahi barang bunder seneng aneh onten mboten ngaten niku Rin iya Nurayatala usana Kanjeng Nabi miyos dunya padang kabeh sebab ana nure Kanjeng Nabi berhubung hormat anak putune jenengan ya maca selawat karo ngadeg wong iki hormat Kanjeng Nabi miyos luwes patut lan pantes ya ayo ngadeg maca selawat ya Nabi salam alaikum ya Rasul salam alaikum ya Habib salam alaikum salam alaikum Allah ya Habib salam alaikum ya Rasul salam alaikum ya Habib
salamun kita marahina Allahya ma'ana suruhi Allahya nabi shalamalaika ya Rasulullah salamalaika ya Habib dan lenggah malih kan luwes hormat karo kanjeng Nabi jumeneng nggih napa nggih mung akeh hormat putune jenengan beyo ngadeg nggih mbon nggih napa nggih ya sayang miki pales lah nyong nilal nyong ngaji karo ndeleng langit yakin kedenge selai deklit ngering kene dadi nyong ya ora panas panitiane ra dengeran lah panasan nyong karo ndeleng langit wis tekan ngendi miki lair kaya mau diterusaken bayine wis lahir nglumahaken apa-apa al waladu yuladu alal fitrah bayi lahir dalam keadaan suci urung de dosa nek wong ora de dosa nyenengi Kanjeng Nabi rende dosa, sahabat Abu Bakar ora pirsa Kanjeng Nabi sedina kangen. Bayi suci urung de dosa, Masya Allah. Jenengan pirsani nyenengi biyen urung ana pempes diemban nguyuh yakin dalam alhamdulillah ngirim jangan bening. Beden jenengan ngemban bapake kakan dosa nguyuh jempling. Panas eh bayi suci urung ana untune guyu luwes nggih mboten beda kaki-kaki dosane akeh untune ompong guyu pitik yelunga bayi suci perlu beli surung sang ngomong nangis pak jenengan metu ya pak bayi nangis terus nang jebona setan rika metu wuda diubengi umay sing lanang metu wuda mundel mundel ngubengi umak pitik pada terek-terek kabeh ibu nek keliwat li ngomong kan metu wudu malah wuda Masya Allah bis. Ini kimpun Kanjeng Nabi pun mios dalam rangka peringatan biosane Kanjeng Nabi niki sampun mios laqadakana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal biyen lagi zaman Kanjeng Nabi dereng mios yang amat sangat tidak berharga kuwi zaman jahiliyah wong wadon nang zaman jahiliyah Kanjeng Nabi urung lahir sing ora paling anargane wong wadon oke sing dipendem urip-uripan alasane wong wadon ra iso melu perang bisa nih ukur manak daripada manak kan dipateni orang mikir dewek metu kangen di
Masya Allah, zaman apa? Jahiliyah. Tapi bareng Kanjeng Nabi pun mios, Kanjeng Nabi wis lahir, sing menembung padun orang nara regane diangkat karo Kanjeng Nabi. An-Nisa ngimadul bilad, wong wadon dadi soko gurune negara. Hidat salukat, salukatul bilad, nek wong wadon salihah negarane bagus. Dikapan wong wadon akhlake rusak, negarane medu rusak. Apa mau wis ngomong nang arep empluk wadah uyah, beteng jembluk wadah bocah. Wadahe bagus, turunane bagus, nyekel negara bagus. Allahumma wong wadon akhlake rusak, turunane ora adoh. Wong Jawa ngomongaken kacang biasane manut maring lan, lanjarane lurus kacange, lanjarane bengkong kacange. Wong tuane soleh, insya Allah anake. Wong tuane orang genah ora adoh. Tapi wong Jawa domongi geleman sing bapak di deneng kae pap, bapake kyai, ibune nyai, deneng anake orang genah kae ora mrambet meng lanjaran, mrambet meng wit terong. Salah pergaulan. Indonesia pun ikut ambil bagian ngangkat derajat wong wadon. Hari ibu misana hari bapak. Ibu kota misana pak kota reng, ibu jari misana pak jari. Ibu jari gue berarti jempol. Aku miki diaturi anu pasugatan wong mereka ibu-ibu camat dilalah diaturi mboten kerso anu adoh nang kana. Nyong mikir ge diaturi sugatan teng riko kula diaturi nganggo jempol nang ibu nek. Monggo Pak Kyai, monggo. Estu Pak Kyai lah. Mali Pak Kyai monggo. Niku kali urang. Estu. Aku rung tau diladene nganggo jentik. Monggo. Monggo Kyai ne monggo. Itu lingku nyunduk sirip pitik. Nang di papan wong urip ya sing kaya jempol. Monggo. Jempol kuwi artine. Dadi kamu tekan akhlake Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi mios ndandani akhlake menungso. Dadi lairane Kanjeng Nabi nggo ndandani akhlake nyonjenan kabeh ya sing kaya jene jujur. Kanjeng Nabi jujur, Kanjeng Nabi al-Amin, Kanjeng Nabi Siddiq, Kanjeng Nabi pinercaya, Kanjeng Nabi jujur, nyonjenan kabeh umat Kanjeng Nabi ya sing pada jujur. Wis dilatih lewat salat, telu dilakoni telu, loro dilakoni loro, patang rakaat dilakoni papat. Ora ana wong korupsi salat, salatlah patang rakaat kadar ora ana wong lobe loro bae. Ora ana wong korupsi salat. Nek sholat ngebut aku tak menangi sholat cepet banget saming Allahu Akbar assalamu alaipat marohmatul los salam klepat los dongai lahumantah salam lahumalantas jalan. Sholat melatih kejujuran. Gua ngangger jujur nang ati ya kepenak, nang utek ya kepenak. Wong ora jujur padu karo reang, sing lanang dhewe utang, ra ngomong karo sing wadon. Sing lanang lunga, sing ditagi sing. Sing wadon ora ngerti nek sing lanang duwe. Sing lanang bali dilabrak wong wadon nek nangis ben bisa ngomong. Utang ra ngomong. Utang meneng-meneng lan ngomong. Aku sing malah bali dhewe ditagi terus. Aku kaya kesesaya mati garing. Jenengan mengene gak apa-apa pendel bora apa maning gudel mereka mengene kur gak mau dalan del. Mau ngorat jujur padu karo reang sing pada jujur jujur. Saking pentingnya jujur biasanya bu tengeriknya untuk anak kondangan. Pak. Iya. Yeah. Bapak. Iya. Yeah. Dina iki anak kondangan, Pak. Iya. Yeah. Senengan de duit ora nggo kondangan. Rok. Batire padha mangkat kondangan, jenengan de duit ora, Pak? Ora. Wong de duit ngomong ora wong wadon digero, kupluk dibenceti. Mbok nang slempedan kupluk ana duit teh sih. Nang kupluk ora ana duit, dilalah wong jenenge wong desa ngingu wedhus.
nang kathok panangan nang kathok bodol dilalah nang kandong wedhus dirogoh nemu duit. Mangkat kondangan jam 10 njot duit nang kathok kandang wedhus, jam 11 balik kondangan bapake ge mumpung-mumpung nang kandang. Bapake ra tau-tau nang kandang lagi ngapa jal. Arep walehan ugoro ora waleh kelangan. Ngene Pak, nek arep mangan genyong ben wis kondang. Sing lanang lagi mangan berkat sing wonten liwat. Ning ngono duwite diplok. Yang duwite wis dadi berkat kon ngeplok duit. Ya wong goroh mbaluki awake. Mula sing padha jujur. Nun sewu ngapura, biasa nek wong lanang ora jujur sing wadon melu ora jujur. Nggih napa nggih? Nggih. Hae ngaku wong e. Perintah nyang sing lanang jane dirungokaken manten kepenak tapi nung balas dendam. Anu Bapak. Ya. Nek arep dahar aku wis nege jangan bening tek sele endas. Rumangsane endas pitik, jangan bening dilongok. Jare aku mikir tegekaken jangan bening sele endas. Dilongok ketele ketondase. Ndase dewek. Satu-satu sing lanang goroh sing wadon melu goroh. Sing padha jujur niru akhlake Kanjeng Nabi. Setengah saking sifat jujur, setengah saking sifat jujur rebutan salah. Wong anggar rebutan salah ketemune bener. Tapi nek rebutan bener angel dadi wong bener. Orang andel kiye contone nang omah nang keluarga, negara terkecil adalah keluarga. Nang keluarga padha ora jujur, padu karo reang. Mikir kan sing ngomong. Wis ngomong be kowe ngarani aku. Sing ngomong ben jenengan dhisik. Lah sing alare ngomong maneh. Kapan rampunge rebutan bener? Tapi nek rebutan salah diakoni, sing salah aku, Pak. Sing salah aku, Bapak kok cuman delik nyong medhek. Kanjeng Nabi rebutan salah. Kanjeng Nabi rebutan salah. Contoh, Kanjeng Nabi kondur ke masjid kepengen. Ingkang estri sambun sare, jeng Nabi mboten gedor pintu mboten. Kanjeng Nabi gelar sajadah teng jawi mapan sare teng jawi. Bu, wis tahu bojone jenengan turu teng jawi? Dereng. Kanjeng Nabi sare teng jawi, akhiripun ingkang estri bungu tangi mboka pintu, dilalah Kanjeng Nabi teng jawi langsung rebutan salah. Kanjeng Nabi, kula sing salah. Aku sing salah. Mboten kula ketilem. Aku kepengen baline. Mboten kula sing salah. Aku sing mboten. Kula sing salah. Kanjeng Nabi rebutan salah, tapi tekan umatnya pada rebutan apa gue? Pengajian wengi bubare kebengen, listrik-listrik mati, ado tangga dasare gerimis, ana medhi. Wis wae tulung-tulung eh bone. Bapak kene ya iya ya budeg. Lagi turu darani budeg. Buka lawange gerget turu ya batang. Darani batang, darani budek, bareng burung kari butuh. Sing wadon mapan turu, urung sidem rem, sing lanang tak, sing sing lanang takon karo cincit. Ibu nek, apa bocah wis pada turu? Nih takon bi karo cincit diri-diri. Ibu nek, apa bocah wis pada turu? Bapak karep ngapa? Bapak karep nindi batang budek. Reka dadi wong lanang sing eman karo wong wadon. Wong wadon mapan turu langsung merem, masalah gaweane akeh ora keton. Iya apa ora? Sing tangi disit biasane wong mesusi beras ya, Bang. Nusoni ya, Bang. Ngombe klambi ya, Bang. Nuci kiring ya, Bang. Nyapu-nyapu ya, Bang. Nurokna anak ya, Bang. Nurokna bapak ya, Bang. Bu. Ya, sing dadi wong lanang ya, sing dadi wong lanang iman karo wong. Sing dadi wong wadon sing padha bekti karo wong.
kepengen mlebu swarga mboten? Manut karo wong aja padha sembrono karo wong sing padha bekti karo wong manut ya. Kene iki ya sing perintah ya mangkluk-mangkluk. Sing perintah sing lanang disantelap. Wong lanang gede dhuwur kumise selenge disantelap sing wadon kumise alum. Madang yang ngono ora madang yang ngono. Ah karo jangan kangkung. Ngeplok telung plokan getak maning eling bocah rung mangan. Wong wadon galak biasane sing lanang gering. Sensus menyatakan siki lanang karo wong wadon lemu-lemu wong lanang opo lemu-lemu wong wadon ya kue wong si lanang arep lemu disentak mencret. Tekan ngendi wes jujur jujur rebutan salah ajar rebutan bener jempol enek eman jempol enek eman eman karo eman-eman beda lho eman karo kaya contohnya wong eman-eman anu yo jaran waring masjid anur anu arep muludan iya aku bekerungu bapakku bemelu musawarah anu ngaturi wong di jare wong kebumen kapan iya yo sedilaman yang ngono dadak sih. Urunan kok rajo, ya urunan. Mengundang ke ya aduh ya urunan. Urunannya pira yo, dibagi telu. Sing sugi satu, sila tengah-tengah seket, lan ini randa 20. Jenengan sih, nyong jare mong sugi kon urunan 100 tapi aku aweh 20. Kuwi jenengane wong eman-eman jatah 100 aweh 20 sing jatah 20 aweh 100 niku jenengane wong eman eman oh eman loman nyanyo basa cinane cangcung al-yadul ulya khairum min yadi sufla tangan sing nang dhuwur sing aweh lebih abik daripada tangan sing nangisor sing nampani bu bu jenan biasanya milih nang dhuwur apa milih nangisor si kepriye kemalang ngisor dhuwur si kepriye wong milih nang dhuwur ngisor dhuwur wong sedekah ya milih nang dhuwur wong laman wong eman wong loman ki biasane tangane megar nek wong bakhil biasane tangane geg lah bayi biyen lagi cilik tangane gegem apa megar gegem dadi nek wis tuwa gegem bae berarti gawan bayi kaplak wis moga-moga banda sing ora jaban kok mududan kok pengajian dadi banda sing berkah dadi banda sing manfaat amin Allahumma jem jud em eman alias loman jempol emem manut manut karo Gusti Allah manut karo Kanjeng Nabi manut karo pemerintah ya ayyuhalladzina amanu atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum manut karo Gusti Allah bu wong kene ndek ayam ngundang ayam kepripun arep dikapakna biasane oh dipakani pitik werna kalih ana sing diundang teko ana sing diundang malah lunga Pak pitik diundang manut banget yakin toko kekenfur pitik manut Pak pitik diundang malah lunga bleh jane menungsa yo meh padha karo pitik nek ngundang pitik nek ngundang wong cara pitik akeh sing teken apa akeh sing lunga nggih. Moga-moga sawise ngadi dadi akeh sing teka amin Allahumma. Amin.
sing ngundang sing bagus, sing ngundang pitik ben jelas, ngundang wong ya sing genah. Ya Rasulullah. Sing adan sapa yo apik banget yakin. Aku dadi kepengin mangkat karo kepengin deleng buat saya masalah. Ibune ndek dosa mboten? Bapake kagungan dosa. Kepengin dosane di ngapura. Ana mlaku sing lebur dosa, siji mlakune wong ngaji, ping pindho mlakune wong salat berjamaah, semakin akeh jangkae, semakin akeh di ngapura dosane. Allahumma. Oh, berarti ngaten niku omahe kula edek karo masjid kepengin jangkae akeh ngencing lembeng-lembeng disit. Pak Kyai, wong kula umay adoh. Lah kula nunggang motor. Gusti Allah ning ganjar sing kepripun? Saben sak ubenge pentil. Dadi kas pentil tekan pentil sejangkah. Jamaah jadi indah. Sing ora kenal dadi kenal, sing kesepatu dadi rukun. Nggih napa nggih? Ibune nate mboten patek akur karo bapake nate? Oh, sering. Wong wadon nek madoni wong lanang rata-rata kurang du. Ya kompak jawab e. Wong wadon orang kana orang kene pada baike pangerane duit nabine jarit. Duite akeh sandangane main dibonceng ya duwes. Menak pisan dimperahna duit ora dicekeli sandangan ra dituku kok kan dibonceng ya kaya pusri. Sepating slembreh kana kerebes kotange sengkleh. Bu. Angger kas ora patek akur karo bapake dicek salat berjamaah rukun manut. Ayo, jamaah ibune luhuran. Ono. Untung iki kon jamaah. Wong wadon nek nangis bisa ngomong bae aku be gumun yakin. Rung jamaah siki luhur. Rung rung siki. Ngurung ngomong bae. Ya rung siki yang kok ngasar. Nyembuh. Ayo ngasar jamaah ibune. Masih medeg. Urung siki. Rung. Urung siki. Urung. Urung ngomong terus. Urung siki yang kok maghrib. Nyembuh. Ngarep nang maghrib takoni, lembok kowe wingi pengajian. Ngaji. Kenapa ora? Mandan. Sing ngaji wong endi? Bumen. Wong endi? Ah, Bumen. Nerang napa? Jamang. Ya iya. Iyalah. Wis kelem jamang sih rada nesu tapi yo ora ana wong salat nesu, imame maghrib moni. Suratul ladina an'amta alaihi ghairil maghdubi alaihi waladdallin. Amin. Ora ana wong salat nesu. Ghairil maghdubi alaihi waladdallin. Amin. Ternyata sholat di rukun. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nyong jaluk ngapura, aku sing salah. Pada-pada. Salaman. Ya. Dembung. Oh, membudut. Wis rukun karo bojo. Jamangan dadi rukun karo bojo. Terus rukun karo mertua. Aku ngomong kaya iki, akeh ora sing diloro telu. Mandan akeh ana mantu rapate akur karo mertua. Ana oh, mboten mriki. Oh kata berarti yang gue laku ketundaran kok kene. Semoga-moga sami saya ngaji jadi rukun karo mertuane. Amin Allahumma. Sing jadi mertua, sing jadi mertua mbok nyanding mantu urung bener aja domong na tangga. Ya Allah yo, aku nde mantu sing siki saking mededege. Enggane mantuku ngomong terus enak moni ora enak moni apa gemen boke nyidam perenjak kebaya. Wis rukun karo bojo, rukun karo mertua. Ki corongnya anapane sing muni kaya kiye silah. Aja ngruk-ngruk ya. Nggih, wis dibayar corongnya kaya kiye. Wis rukun karo bojo, rukun karo mertua. Wong ki arep pilihan nyebar pilihan, rukun karo tang. Iya, rukun karo tangga sing bagus kaya tawon, tawon madu, tawon bombok, tawon ondoan, tawon sewadah, gede cilik, tua enom, pentil kaplak, hurung tua lana tawon entup-entupan. Tapi menungsa kadang-kadang kalah karo tawon tangga, karo tangga ora akur, berarti kalah karo bisa
sana tabon rukun aja disogrokan wong urip nggo jaga kerukunan sekira awake dicibit larak ya jani wit karo wong liya lan nek kondangan metune rasan iwake cilik banget pacitane lanting emping sriping tai kucing. Masa lo yakin uli ngirisi jenang tipis banget aku mangan telur tekerang kebora mangap wong wadon yang sekondangan lambene kon mingkem angel ngenek wong lanang kan mingkem masalahnya lambene kesumpel ludud. Bu gon jaga kerukunan tawon nyontoni sing metu saka wetenge tawon ke madu madu ke dadi tombo wong urip nang ngarep alam dunya gon jaga kerukunan sing metu saka lesane sing ana gunane lan sing ana man tanggane mriyang tanggane mriyang ditiliki sumeh nyangking gawa ndonga masyaallah yu jenengan mriyang aku mbene krungu masyaallah moga meget cepet mari yu anu sing akeh istighfare karo selawatan men mandan enteng anu nyong gawa gedang karo bubur dipangan ya tilik ya sumeh ya nyangking yang gawa ya ndonga tilik wong mriyang lambene ora genah masyaallah jenengan kering temen lari Bandung karo kulit pingi tanggaku kenyari ke malam mati orang nambah ini malam mati ini tawone bubar ninggal bekas umah umahnya tawone ku diarani kangsi utawa malam kue kena gombatik tawone dunga umah ji ono gunane maksudnya mau ngurip suatu saat pasti mati iso nek wis mati ninggal kebagusan sing kebagusannya dikenang karo singe si wonge bagus ahli ibadah karo tangga apikan sugih loman yakin matine ake sing nangisi ya Allah yuk barang pak amat mati aku kelangan banget yuk wonge apikan sugih loman aku utang bedewai malah mati ya Allah dong aja mati disit ya ngulet gantine burung nemu malah mati masa Allah kene wong bagus akhlake matine akeh sing kalangan tapi akhlake elek mati akeh sing seneng alhamdulillah barang kae mati pitiku aman. Dadi urip iki gegawe sejarah urip kapan mati sing diwaca apike aja ngampek diwaca urip pisan nang dunya tan lami lamun sirat nimbalan soan ngarseneng pengerat ne gue mau bocah malah turu urip pisan kabeh arep bali soan karo ngarsane Gusti besung sira ketubung sebab anak lan bondo nero tadi soden kowe mati ngamung amal rasa joko ya urip pisan besok mati dihisab dilandrat diitung amale bareng diitung amale menungso niku sing oke-oke getun menyesal oleh getun menyesal ngamale soleh ora oke kaken dosa kaken luput kaken maksiat niki podo ngaji moga-moga dadi ilmu sing manfaat semangat beramal soleh ben ora getun amin Allahumma yang jenis wong getun menyesal rata-rata ya ketemu buri tapi aku tahu menangi wong getun ketemu ngarep wong meteng urung siap meteng-meteng maning sundulan sing lanang domai baik iya dadi maning gabriye dadi maning dadi maning lo wis dadi ngomong ya kon ngapa kena ya diterus nak sing mereka kan ora getun telu sedekah jariah ngilmu sing manfaat dongane anak-anak sing soleh moga-moga nyong jenengan kabeh lipadane turunan sing soleh-soleha wong tuane mati gelem padha ndongakna amin Allahumma
dicontoni kaya babon pitik madon pasti kawini setengah bulan karo jago ngulet papan jero empuk petarangan dek mengeden. Metune apa? Ndok bunder didelok ora podo langsung tulung-tulung ora cocok, ora cocok, ora cocok, ora cocok, ora cocok. Ora cocok wong metune bunder mblondok. Dipuasani, diangremi, ora mangan, ora ngombe, ora turu ngampe selikur dino. Selikur dino netes tetesane podo, babone delok anake podo langsung syukuran gunjung-gunjung. Cocok, cocok, cocok. Cocok, cocok. Angger anak kepengin saleh ke dipuasani diriadoi didongani aja kalah karo pitik. Lerumasane pitik karo menungsa awas pitik apa awas menungsa? Ya awas pitik lah pitik matane nang samping pandang ngarep. Samping tapi kan beruh ngarep lah menungsa mripate nang ngarep belek be kepenyak. Anak saleh besok kami sami tolongi mulu kake opat dinen kang satung ridno lan bengi ojo ledno rinten dalu ampun supe tamsa eling jam siji bengi jagone keluruk elingo karo Gusti Allah kurung tangi tengah teluk keluruk maning alhamdulillah pitik kata ya keluruk alhamdulillah ana sing tahajud malah ana sing ngukur metu nguyui gedebog cebok orang lebung umah nguyui mbokek tahajud ke lamaran widodari semakin ake tahajudnya ake widodari ini amin alhumma tengah papat jagone keluruk maning alhamdulillah sing tangi kaki-kaki sarungnya ngelinting pesing adan aloh agar aloh agar ini jamangah mong rolas ilang 10 bisa bisa ngaji moga-moga jadi ake sing manut karo Gusti Allah amin alhamdulillah terus manut karo kanjeng kul ing kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yukhbibkumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sapa wong ngaku demen karo Allah manut karo kanjeng Nabi nek wis manut karo kanjeng Nabi Allah lebih demen nek wis didemeni Allah di ngapura dosane Allahumma Allahumma kaya kaya sapa wong kuat verdune seneng ngelakoni sunate nek wong wis seneng ngelakoni sunate hasilnya akhlake sae. Salat adalah barometer iman dan salat adalah barometer akhlak. Semakin salate bagus, semakin budi pekertine tambah bagus. Wis manut karo pemerintah. Bayar pad. Tekrebangi Bu Camat. Ya. Oleh bayar pajak diniati sedekah rawuh nang gone Pak Kadus rawuh nang gone Pak Lurah bayar pajak diniati sedekah nang Pak Lurah duwite gawa mung kabupaten baline uli aspal kenanggong aspal mung masjid mung langgar mung musala jenengan bayar pajak dadi jariah Allahumma tek remang inyong lur. Ya tekan ngendi miki larikane J Jum Jem Jud M Man Manut Manut karo Gusti Manut karo pemerin Manut karo kanjeng pene prigel prigel semangat kerja dadi wong urip contone kanjeng Nabi kangon wedhus ngepuh susune wedhus kanjeng Nabi ngedomi ageman kanjeng Nabi nyirami wit korma kanjeng Nabi ngedomi serandal kanjeng Nabi semangat kerja mulane wong lanang diarani jaler aja kelelar
wis de bojo jenenge suami, ese siap, unek usaha, anek akan memenuhi ine istri, suami siap usaha akan memenuhi istri. Dadi wong lanang aja ngapik kena penyakit bakmi, bakmi singkatan bebean, rasa-rasen, keset, males, isinan, pol-pole dadi bakul pete, petekang petekong. Mundake maning dadi tukang las, las, les. Mundake maning dadi tukang pring, pringas. Ya sing semangat kerja. Jempol pene prigel semangat kerja, one olah, olah ati wonge si urip ya eling manut karo sing gawe urip. Terus eleh lurus jempol, eleh lurus, ke lurus pang bengkong, Bu. Lah kaya iki? Lah ibu-ibu seneng sing lurus pang sing bengkong? Nggih. Rika mikirnya jangan anak-anak lurus mikirnya nganang-anak gak men genah apa itu lurus genah na orang sapa baik kiana sejarah kulo nate mondok teng Jawa Timur kulo ngebis duki Jogja metenge kulo dilala ngeleh banget kulo mandap meng warung dilala sing dodol nini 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 tua tapi sehat. Kulo takon, Mbah, jenengan pun sepuh ngaten niku tesi sadean? Nggih, Mas. Jenengan usiane pinten, Mbah? Kulo seniki nggih pun 90 taun. 90, Mbah? Nggih. Jenengan umur 90 taun tesi sadean, tesi sehat, resepen napa, Mbah? Aku ditakoni. Napa jenengan Islam? Kulo Islam, Mbah. Napa jenengan tau ngaji? Ngobatin nyong nukus mondok ditakoni tau ngaji. Nate ngaos, Mbah. Napa jenengan ngerti huruf alibata sajim? Aku malah dites. Takon malah dites. Insya Allah kulo ngertos, Mbah, huruf alibata sajim. Cobi, Mas, huruf alib kaya napa? Aku mikir yakin. Ditakoni huruf alib kaya apa? Aku jawab, Mbah, sengertos kulo, sing jenenge huruf alif, mbuh nang ngarep, mbuh nang tengah, mbuh nang mburi, niku kedudukane huruf alif, niku lenceng, lurus, jejeg. Gini ku Mas, wong kepengin awet urip, sehat, berkah rezekine ado bileine, dadi wong urip kaya huruf alif, lurus, lenceng, jejeg. Nek bengkong boten melebet. Paham ora kowe? Paham ora Rika? Dadi wong urip nek kepengin berkah do bilaine ado rezekine manfaat aja nekane sing lurus kaya huruf alif. Mak lurah didongakaken jenenge lurah ya lurus, elen lurus, jadi lurah rak nang menggak menggok kejepe meng warung. Lurus, elen lurus, unek usaha jadi lurah kudu usaha amrih majune desa bareng karo rakyat. LU usaha R reket rumaket karo rakyat. Apa miki? Reket rumaket karo rakyat. Pengajian rawuh, kondangan rawuh, kerja bakti rawuh. Pokoknya nang ngending di rawuh. Sebabnya sing mereka kendadekaken rakyat. Mulo kudu nang ngendi? Rawuh. Aja kaya ndurah ngen kula. Pengajian ora keton, kerigan ora nana, kondangan umpetan kudu lurah, luak. Tekan ngendi mikir larikan ya. L U R A adil. Lurah kuwi kudu adil. Adile lurah karo adile kyai beda. Kyai anake papat, kenduren iwake senek. Daripada bocah papat rebutan iwak senek nang nyong teplok. Kyaine mangan apa nang dalan? Ya iwak dening iwak nang dalan dipangan. Lah anakku papat daripada rebutan iwak senek, bocah papat tereyang nang dalan teplok. Bukak berkate iwake ora nana bubar adil.
Madin. Lurah kurah sejuta pangan dewek ora lawas. Itu bisa kan ngendike mikir LURA hane handar beni pada bait tanggung jawab wis mengaten wisawan pun badhe dhuhur mboten prayogi matur makata-kata mau kula sampun dipun pesen kali ibune ngaji ya Pak yo ngaji nang pi Pak Purworejo kepriye aku pesen pesen apa Bapak aja ngantek ngelumpati beduk. Iya. Nang wis dipesen karo bine, kon ora nguli ora nguli nglumpati beduk. Nggih, mekaten ingkang kula aturaken, pangapunten mboten saged matur ingkang sae, mboten saged matur ingkang adus, masalah nggih sanes turunanipun bangsa adus. Niki mangke sing caos donga Mbah Kiai napa langsungan. Monggo kita dherekaken istighfar. Astaghfirullahaladzim, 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 innallaha ghafurur rahim. Moga-moga dosane di ngapura kabeh. Amin Allahumma, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal Alamin, amin ya Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirina sallim radhakan tabarakan kulli sahabat rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin hamdan yafi'u ngamah wa yukafi'u masidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim ma'adhimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khotayana kullaha, Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina wa li masayikhina wa li jami'il muslimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al auladana wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'al wa'iyahum min ahlis syarri wa dhulmi wa dhayyin. Inna nas'aluka imanan kamilan wa yakinan shodiqan wa lisanan dzakiran wa qalban khashian bariskan wasingan halalan thayyibah taubatan nasuha taubatan qablal maut wa najatan minan nar wal afa indal hisab. Allahumma ij'al baladinal Indonesia baladan aminan mutmainnah yarzuqum min haitsu la yahtasib. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa tahinul jannata ma'al abrar yang azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Taqabbalallahu minkum. Monggo tutup kanthi hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lepatipun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.